Dadap tidem prabawaning ratri Sasatara wus manjara kamuryan tan kuciwa memanise manggap Srinarte dalu Siniwaka Sangkya Pradase aglar ning Cakrawala winu langu randene pangsoke bagian saking kaing taranggono kang sumewe warata tanpa selo Mas Rama Sidam saring bawana langgeng Kakang Semar Kakang Ismaya belkekek ukek sak dulita nol manik maya iya manik maya lha kok dadi aku wis mbok kanthi ning kayangan lha kok aku randang gage tok tujuke ana sak tepining kawah candra dimauka iki ae selak ben anakku Bagong ki ayem pikire manik maya pukulan kula kalih bapak kalih Petro mun tekan mriki. Lah niki ora ndang dicemplungke teng Kawah Candra Dimuka niku ceritane pripun? Cobi tok kula. Kakang Semar. Piye? Sareng kula petung kanthi nalar ingkang ganep. Pakaryan kula ingkang kados mekaten menika kula wau mboten trep lan mboten pantes Kakang. Sebabe Pak, sebabe awit kula kalian panjenengan menika taksih sederek, kula menika taksih ngakeni panjenengan menika kadang kula werda. Ayo syukur alhamdulillah nek kowe limut Purwadasina. Inggih Kakang. Kula saking menika gandeng kemasang yodya katujuh inginu panjenengan rawuh wonten ing Kayiwangan nawi
kula aturi supados nyobi angrahapi daran kayiwangan Kakang. Coba tak mangan, tak ngrasake kaya ngapa mlemper tangga jiwa kuwi manik maya. Oh. Semareka den prayitna Tetyane gandayani Trisanya purnama sasi Gelar-gelar semedi tengahing latar bileng ana lintang Bima Sakti enek ngono kene nak cobane kaya ngapa manik moyo Pak Makeman buah kayangan sing aku seprana seprene sak jejumlek agek iki ngrasake sing jeneng Jambu Dipa Nirmala ya to Le awak inggih monggo Kakang Indra wonten dawuh mula diake jupukno cawisna wujude mlemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala nggih istakaken dawuh sumawi kula aturi ndahar kinura kundur ketuk membapanyo kanggo mambang apa iki sing jeneng Jambu Dipa Nirmala lan plemper tangga jiwa inggih menika Kakang nala gareng ya wis ke ayo iki suguhan kok monggo Pak Petra ayo dirasake Petra tansah marapamring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinembandal ing kalbu Kang usana iku semanten Sang Lurah Semar Badranaya ingkang nedya ndahar wujudipun mlemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ingkang sampun den cawisaken dening Sang Hyang Manikmaya Sang Lurah Semar Badranaya datan ngawuningane bilih kawontenan pelem kaliyan jambu sampun dipun wehi racun dening Sang Hyang Manikmaya kasan niku semanten klumpur tanpa daya datane Mat Purwodaksena Sang Hyang Panakawan menika kula
Wah, iki piye iki kok mumet? Duh, kok ngantuk ya aku. Mikun sing langit klap-klap katon. Lir kenjang alis risang maweh gandrung. Sabaran katul wukir moyak payek saking dias balewur. Wah, berkencang Maruda yang mak wong Kakang Maruda. Punapi sampun mboten susah berkencang. Walah ya wis. Aku ngarep komen kok ora entuk. Nggih pun Adi Guru. Sing penting kula wau sampun ngemutaken kalian panjenengan. Inggih Kakang Indra wonten dawuh. Maruda diaki papakno. Kakang Semar saat majani gunung sak kepining kawah Candra Dimuka. Nggih, wis paken dawuh. Punapi sampun menawi bilih panjenengan boten sarujuk kalian menapa ingkang kula lampahi sampun kendel kewala. Walah pripun kula niku ngarep kula mung nyelengke lho Adi Guru sampun. Wekdal punika kula aturi sidhem rumiyin wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nggih pun. Sanga bagus. Ora ding ora bagus kok. Semuanya ngangka manungsa. Kasur banting kaing mungsuh. Bojlang iblis lanat. Lah kok dadi ki nek lawang gedhe banget nek kowe. Wah, piye lek arep mbuka. Tarewangi ngundang umpak-umpakan ora ana sing buka. Dewa gedhe dawa. Dewa duh Gusti kula nyuwun pangayoman. Dewa anggih praptaning Sang Hyang padha menang. Wah, pukulan. Sarate pandam sumula amadang jroning pasarean nani watana remura
kayangan sang tiak manahangko sumungkem kulit sang kakung mangrerepa babuke maneman asungkara sidam saring bawana langgeng ilahi pukulun wiladala Ponokawan Bagong senes kula Arjuna ing Madukara ulun bakal percaya kepiye yen kita kuwi Arjuna monggo swara kita kuwi kaya mangkono lember jiwet boyo meret boyo ingsun boyo darat ya jagat-jagatku dewi ya amal-amalku dewi ya banda-bandaku dewi pukulun kula nyuwun pengayuman pukulun kados pundi pukulun anggen kula badhe mbikak kerining niki napa niki senengane niki kori sela matangkep kori sela matangkep pukulun kula nyuwun pengayuman pukulun reda mawur mangawur murahan tengarane ngajurit Bagong wonten dawuh pukulun yektine kita mboya perlu kuwatir ulun kang bakal manjungane nganggo kita lan kita bakal duweni daya kemanten yen to mengkono dewa ingkang gendhak sikara kelawan jeneng kita mboya bakal kena apa-apa mergo saka daya ulun matur sembah nuwun pun gek monggo kula diangslupi iya Bagong kena nandang tak buka kene nandang tak buka aku wis keker ya dunang nunang enak buka alon-alon wis kebuka iku. Amuk kayangan Surabaya anu Suralaya. Netrane ngokarapu satane ngogila ringkane gara sageten ini tungane ngong ler pusing wini pancop lha kok tadi wala iblis iki janaka sowan kok ngungkurke iki piye iki Arjuna wonten dawuh ulun teka kita sowan ngungkurke kelawan manjenengan ulun mboten niku kula nyawang nggih normal kula ngaturaken sembah bekti kula
Awiye kok. Awak nyembah kok marep mburi kuwi ta. Ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya. Kok balik ya. Pukulun. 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 Bola. Ku tak toke metu mburi tenan lho. Pukulun. Pukulun. Wih lah, ana apa? Awah jan kowe dewa kok turu. Kok arek niki pripun niki? Mula kene arep ngleboni iki jarum merem. Dadi kleru ngarep mburine tak benake niki. Iya wis Bagong tak benakne Bagong. Nah, kados pundi pukulun. Lah ngono ra bener kok wajan. Bisa kok edian ora jaman. Pukulun kula mireng pawartos. Bilih Kakang Semar Badranaya. Iya. Kakang Semar Badranaya dipun boyong wonten kayiwangan ing Suralaya. Wonten wigatos menapa pukulun? Arjuna wonten dawet. Yekti Kakang Semar ulun boyong ning kayiwangan mono merga pancen saka atmajane Kakang Semar ya kuwi Panakawan Bagong abdi kita ingkang duweni kaluputan. Wekasan Kakang Semar ingkang kudu minangka dadi sulik. Mula Kakang Semar ulun pidana, ulun mapanake ana sak pinggiring kawah Candra Dimuka Arjuna. Wit kambil kok wit telo. Nggih. Mboten nginten babar sari. Bilih paduka Hyang Adi Pukulun Mentila. Mentala kalian abdi kinasih kawula. Inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Teka paduka Mentala Pukulun kula mboten nedheng aling-aling nawijengan dika mboten ngunduraken Kakang Semar Badranaya kula ingkang ngrusak kawontenan kayiwangan Pukulun. Tunggu sidang sekaring bawana langgeng Arjuna, kita gelem leren apa ora? Aja mbok bacutke pangarti kita kang kaya mangkono, rawe-rawe jeneng gatuluran duwe. Sinten ingkang mepalangi karepan kula. Wah, edian, ana keleke nyemras kaya ngono kok. Ngangkat tangan sak dhuwure. Sinten ingkang mepalangi kareping kula demi tukiman kula wantun rabasing ngayangan guntur geni guntur angin sirnakno Arjuna guntur geni. Saking apa lho? Kula ken balik ke Kakang Semar malah nguripke lampu parlet. Iyalah. Arjuna kita aja kaya mangkono. Kakang Semar ulun papan kuning pinggiring kawah Candra Dimuka. Merga duweni kaluputan Arjuna kula amuk kayangan welah mati aku.
mboten wedhus. Rak. Ngedan aku dadi entuk sandangan kaya ngono ki saka ngendi ta ya? Wah, aku dadi bocah ndugal warisan tenan. Lah iki wingi Bawarsari iki nek ngejane ora mancing ning awake bocah iki, mesti wis kualat mau-mau. Saiki padha lanange. Kowe karo aku ning kene rebut dujung. Rebut dujung ki apa? Wis kana diuyak Bathara Guru. Bukulen narada kula namung madosi dumateng Kakang Semar. Kakang Semar apa wong bapakmu dipapan kene ning pinggir Kawah Candra Dimuka. Tenane. Ha wis kana dipanani kana wah jan wis kaya ngono ta. Ganjing langit kelap-kelap katon Nirgenjang alis risang mawe keandrung Werkudara Arjuna wonten dawuh jroning awake dhewe ngideri kahanan ning padukan Karang Kadempel lah kok dadi Kakang Semar ora mapan ning padukan Karang Kadempel iki kepiye? Wah, aku dhewe ya ora weruh. Apa sebab Semar ora mapan ing Karang Kadempel? Bela. Arjuna apa si Adi ngerti? Nuwun sewu. Adat saben ingkang langkung priksa lan langkung pono menika namung paduka Kanjeng Kaka Prabu. Pun Kakang wis nyawang kaca Maesan. Ndak sawang ndak tingali jroning kaca Maesan katon peteng dedet anane Kakang Semar Badranaya. Pun Kakang sumelang yen to ngasih ana apa-apa sing kumanduk karo Kakang Semar. Inggih Kaka Prabu. Netraning ukaramu sabdaning ngukila ringkane kara sageter ini dongan ingkang lir pupus ing kene panca kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk pukulun ya Kresna Ulun Tampa Guru kakekku ngaturke bekti. Ya Werkudara Ulun Tampa. Ukulun kula ngaturaken sembah. Arjuna kebangeten timen. Teka kita ngorek-orek marang pasuryanan asma ulun. Teka kita ngrusak kahanan kayangan teka wektu iki kita wis mapan ing Madyapada. Lho, mengke riyen Pukulun. Kula kaliyan Yayi Arjuna menika ngawit kala wau madosi Kakang Semar wonten ing Karang Kadempel. Nanging nyatane Arjuna ngobrak-abrik Kayuwangan Suralaya Kresna.
Oh suram diwangkara kingkir lir manguswa kang layon Kenya ngilang kang memanise wadanira layu kumel kucem rahya maradane plotak-plotek ki apa ndoke sapa sing jedot modar kowe. Kowe lah. Lah kok dadi kanane bapak kaya ngene? Iki dadi bondo kaya ngene. Pak. Bapak iki ngapa iki? Tak suwunke sing gawe urip tangi iki aku nyelametke karo kowe, Pak. Mandi ucape Sang Arjuna. Swamya ngambrang ati karonaning asek yaning marga amalatku Sang Kanta Wastrat Maja lang lalu hangu lati Surya mangrangsang waya umyung sura waryanto Ndara Janaka, Pak. Iya. Kakang Semar. Wonten dawuh Ndara. Lah kok dadi jenengan enten ngriki? Lho kok niki kula mapan teng tepining kawah. Mangerti yo. Kalamun Kakang Semar bedene yo kala mau. Diracuni dening Iwang Pikilun manik. Oh iya. Ndara Janaka kok ngomong menjep-menjep. Ae. Ya walu ya. Mangerti ya kakelalang Kakang Semar. Tumuli Kakang Semar sak kae tikus mburimu kae karo Petruk mburimu kae dipapanake ana sak pinggiring ringrut kawah sak pinggiring kawah Candra Kirana kucing saba kuburan Candra Dimuka kan ha nggih lah kok dadi jenengan nulungi kula mangerti ya sangga rasa tresnaku karo Kakang Semar Badranaya aku nganti lila ngamuk kahanan kayiwangan ning Suralaya Kakang gonjang ganjing langit kelap-kelapatan lar kencang alis risang mawe gandrung alah matur nuwun sanget lho Ndara Janaka jenengan pun nyelametke urip kula iya Kakang wah matur nuwun sanget Ndara jenengan pun dadi
pahlawan ngangge kula kalih Bapak Le Petruk. Matur nuwun, Ndara. Iya, Petruk. Nggih. Lah terus sakniki pripun Gagang Semar? Pripun? Tak jaluk Gagang Semar lungguh ning Silakanda Waru Binangun. Merga Iwang Pikulun Bathara Guru Melayu Gagang. Nggih engko kula dherekaken tak ngrasake dadi dewaning para dewa, Ndara. Sekali putaran, setengah putaran. Rate ratu-ratune Wang Cakra Kembang Jaya Kusuma asim ring kawula manus mening jajalanat sekertaning bawana tekono wujuding panjalmaning jajalanat wujud Arjuna kowe ngeceki kayangan pancen kepara nyata-nyat aku Raden Arjuna satriya ing madu mangsa madukara ana Raden Jajanangka manusmane jajalanat kowe wis ngorek-orek pasuryane satriya madukara iya babamu aku iki satriya madukara sing asli kowe mung fotokopi kowe arep ngopo arep mungsu aku apa kelakon nak tigas pacing gulung sirahmu tak dadeke tengkleng keparat manusmane jajalanat Nandingono Arjuna keparat gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe andrung
Kakang Semar. Aja percaya kelawan Arjuna sing iki, Kakang Semar. Aku Arjuna sing asli ya Kakang Semar. Kirangan. Saduk lho ya, saduk. Ah nggih, niki Ndara Janaka. Niki ndara kula. Niki ndara Janaka niki ndara kula. Lah sampean niku sinten kok wujud Janaka? Krungu ora anu, krungu ora kowe. Iki wis percaya karo aku, kowe iki Janaka palsu. Apa kowe arep ngalahke karo aku? Panah ndasmu. Arjuna engko sik Arjuna. Sare. Oe oh. Yata laruta saking kutha sakuru kula. Yana tusa sang sre. Koko Prabu sampun dipun pisah. Arjuna inggih menika kula pejane. Engko sik sabar-sabar. Kakak sapa? Kakak Prabu Kresna sampun ngantos dipun pisah. Kula kaliyan Arjuna ingkang palsu niku. Kula toh-tohan wong wedok. Lho niku ora ngaten niku. Napa mboten ngirang-irangi kalih jeneng kula? Sabar, sareh. Innallaha ma'as-sabirin. Enggak dirampung. Iya Kakang Semar. Kowe Arjuna, aku Arjuna kang sejati. Kakang Semar. Wonten dawuh. Iki Arjuna sing nderekke karo kowe. Nggih, Ndara. Niki Ndara kula Arjuna. Ya aja ngudulanen. Niki Ndara kula Arjuna sing pun nyelametke kula. Kula mboten sadarkan diri kula mapan teng tepine kawah. Ndara Janaka niki nulungi kalih kula. Ampuh ngono. Kae sing gedhe dhewe mburi kae sapa kon maju kene. Wah. Urung ngerti karo aku, urung. Aku Satya wis kawentar, urung ngerti karo aku borong suwelemu dadi Janaka. Werkudara aja ngono kuwi sik to. Iki engko men bacutane lakon iki men nyambung. Ayo kowe kaya gendruwo. Dak ndasmu kowe. Ngoyo. Sapa sing arep malangi karepane Raden Janaka rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pandita kang kinarya wangsit pindha kembang ngajaping tawang Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng Arjuna kita gelem sareh apa ora yen to kita ora gelem sareh ulun cemplungke ning kawah Candradimuka Arjuna Bergenjang alis risang mawe kandrung pukulun kula nyuwun pangapunten pukulun manik moyo wonten dawuh yektine Bagong Mono mung duweni gegayuhan ya kuwi
kepingin bangun nglawan desane. Nggih. Nanging kena ngapa teko kita ngepalangi kang dadi karepane Bagong. Kula nyuwun pangapunten pukulan kula ngakeni kalepatan kula. Iya. Lan saka kalepatan kita ayo ulun kanthi ning kajewangan Ndarandir Bawana Caturneta nglawan panjenengan ulun. Iya. Nanging luwih dhisik sadurunge kita ulun kanthi lan ulun paringi pidana. Luwih dhisik paringna wujuding plemer tangga jilan jambu diponir mula lan Panakawan Bagong Manikmaya. Iya. Bagong mriku ingkang pundi? Ya iki Bagong. Mula. Bagong Tampanana, Bagong nggih ulun. Iki nek galang juar banget mer. Ha iya. Malah apik kok. Heeh. Ngaturaken genging panuwun nggih pukulun. Iya Bagong. Lho kowe nek ketok panah ndase kowe getun. Nggih kok Bapak. Wis Bagong gek salin, Bagong gek salin. Lah pripun kula ora ngerti carane kok. Panakawan Bagong. Kita bakal bali mring wujud mula-mulanira nggih. Genging panuwun nggih pukulun. Iya. Manikmaya wonten dawuh. Ayo kita ulun kanthi ning kayangan Ndarandir Bawana. Monggo kula dherekaken pukulun. Pak, apa? Lah kok dadi kaya ngono kowe? Mbuh, Pak, aku dadi kaya kene, Pak. Aku lho sing tok karepke. Iki. Heeh. Iki apa iki? Plemer tangga jiwa. Oh. Ayo Bagong dadi kaya ngono to? Mbuh. Nak remet-remet to cangkeme. Ya ora ngono, Truk. Elek-elek ngene nek sing nabesaran nudu aku. Arek ngapa kowe? Ajikere. Ngene-ngene aku saiki dilantik. Gelandang wes, Truk. Heeh. Ngeweh gek diserat. Njijiki kok ora. Iya. Wis ketika mulai. Wis jam 4 muncul iki. Kelakon bangun desa iki. Kondur. Iya. Bangun desa Sangki Lurah Bagong.
mangkah anggra sesumbar mawalindra bumi konjing oh oh sebrake barat putih pamudoan klilip-klilip matur nuwun Ndara. Menengo. Matur nuwun Ndara sedaya lepat nyuwun mangapunten. Ya Semar nggih. Matur sembah nuwun nggih Ndara Werkudara. Ya Bagong. Nggih. Wah jan wis. Wis jan wah. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten sak pangerkula sak rombongan tansah guyub rukun ngrembaka Ndara Ya Semar. Matur sembah nuwun, salam budaya. Lestari budayaku. Jawabe ngono. Heeh. Ya iya. Ayo arep yojo Mas Selo tancep kaya. Yojo wae. Ya. Matur nuwun Ndara Ya Semar.